Bismillahirrahmanirrahim. Niat ingsun ngaweruhi sedaya dulur kula muslimin lan muslimat ingkang wonten papan panggonanipun piyambak-piyambak. Monggo panjenengan sedaya kula aturi buka kang dados ateges nyukuri nikmat ing wulan poso. Nggih menika ing meja sampun wonten eseng-eseng cambah gorengan iwak bader lan boten ketinggal jangan blendrang sambel terasi. Monggo sampean gondolan sampean rasa. Bismillahirrahmanirrahim. Niat ingsun badhe ngawuri malih ana takjil teko etan budal ngetan, ana takjil teko kulon budal ngulon, ana takjil teko kidul budal ngidul, ana takjil teko lor budal ngalor. Takjil gratis saking kersaning Gusti. Rahayu.